Aduh nomrana kok memang iku. Napa, Mak? Oh. Apa nomrana kemawon? Iku insyaallah penyakit iku wong kencing manis nggih tambah ilang. Terus iku nanti yang batin nggih buka kitab Tebune Ngaji ya batin niku. Niku Ditambahin apa? Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un Ya Hayyu ya hayyu ya qayyum. nek mboten kangge mangan nggih. Ya hayyu ya qayyum. Nek ya hayyu ya qayyum niku nganggo nanggo Kalau saya dan jangan nek kula niku kula malah niku terbuka lho niku nggak ngomong kok ora kok pamer mboten. Niku kula ngaji niku tasawuf niku Buya Arjin itu kok cocokan. Buya Arjin itu nak tasawuf. Dia njupuke teko saking anu njupuk mursid iku kumpulaken tapi ya mbake pun disepakati mursid sampun saged didalaken mesti keadaan zaman sampun ngeten. Terus oleh dibuka dan niku. Oh, Mbak ini mawon lho. Nanti aku ketemu terus ini kanggo ngomong ngaten niku ya. Saiki pun mboten ngombe obat kencing manis nih Mbak Tini. Mbak Tini iki lho. Tak ngerti niku. Bukan niku bapak kula munggah wis ora anu tak delokno anu wis ora ngombe kencing manis nih. Tlateni anak kula mboten Gunawan. Sing nyuting ra apa? mboten yakin. Nyuting apa? Ibu ini tambah ngemper itu Bu ini. Kasihan ibu ini.